Syafi'il khalqi fi yaumil qiyamah ya Rabbana ya Rabbana waghfir lana dzunubana taqabbalallahu du'ana huwa rahman wa rahim wa rahman wa rahim ar-rahim zat kang sampurna sampurnane wong alam kabeh Allah wujud ditambah mukhalafatul lil hawadisi niyamu fi nafsi wahdaniyah qudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qatiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakaliman wujud ditambah kok ingsun imanaken malaikat iku utusane Allah kamulane Allah kang warna-warna rupane kang warna-warna gawene warna-warna ibadahe tanpa syahwat tanpa nafsu ora popo ora ibu ora lanang ora wadon ora mangan ora nginum jisime jisim alus bangsa luhur asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah anyakseni ingsun setuhune ora ana ing pangeran kang sinembah kelawan sabenere ingkang wajib wujude ingkang muhal andami ingkang mesti anani angin Allah anyakseni ingsun setuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku utusane
Dewi Aminah ingkang lahir ana Mekah hijrah maring Madinah jumeneng ing Madinah gerah ing Madinah sedo ing Madinah sinareaken ing Madinah bangsane bangsa Arab bangsa Rasul bangsa Quraisy mongko yuswane Kanjeng Nabi Muhammad iku suwida tahun punjul 3 tahun mongko maknane lafaz la ilaha illallah iku makna nafi lan isbat mongko kang den nafeaken iku saking pangeran kang liya saking pangeran kita ingkang agung maha mulya lan sing sapa wong ngene kotaken setuhune Allah iku werna rupa arah enggon mongko wong iku dadi kafir utawi Kanjeng Nabi Muhammad iku manungsa kang lanang kang merdeka kang mustaqil balik kang bagus rupane ham mencorong cahayane kadi purnamane bulan utawa kaya srengenge kang keturunan wahyu ingkang wajib anduweni sifat sidik amanah tabligh wakona sidik bener amanah kapercaya tabligh angkaaken wakona limpah muhalena muhal citra muhal angbetaken ingkang wenang arep syariah ora dadi anacataken ing dalem derajate para rasul kabeh Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim Allahu rabbi ij'al hadha baladan aminah Allahu rabbi ij'al hadha baladan aminah warzuq ahlahu wasyatan thayyibatan hasanatan taqabbalallahu wa minkum bila wa minkum taqabbal ya karim